Lang sakti po kaisar mbuh iki pangkling janana. Ora rene pirang dino. Pirang dino ora rene ya. Kok dinan sasen kira-kira. Arep bodo. Arep bodo kurang setahun. Ora aku poso apa rene. Rene ngejak mokel kok. Ya mbah, kancamu. Wis Nesar. Bah, kaisar. Iya Mas, sampean sing roh bendina ngono ya enek perubahan karo Mas sampean. Lek mengamati bendino iki mesti iya ya, perubahan ya enggak patek ketok, tapi lek suwi enggak eruh sing eruh iki ngono kuwi, Pak Cek. Ora, tapi kaya sampean ini iki lho. Karo sing diingi-diingi mungkin limang sasi kepungkur ngono. Ya jelas ada perubahan. Terus iki digenjot piye ya Hendri? Aku panggil jan panggil lho iki. Hendri iki lek ngenjot bengi kok, aku ora tau uro lho Pak Cek. Heh? Ucul. Ucul ben go balik ngono malah penak nggo. Iki menungsane nyandi iki ya. Enek kepentingan karo bojone. Oh, SIM. Heeh. SIM iki tuku aja tes. Umur panjang. SIM tes jelas ra lulus ya. Kaisar anak Lang Sakti. Lekasi ya di wis wae ya. Oke geng, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel kami Cek CMF. Hari ini kita dolan di kandangnya Lang Sakti Sang Legend. Iki kandangnya panggah Lang Sakti, masalahnya kan sampai entek ning kene loh. Sampai entek. Dan di depan kita ini Kaisar Sakti, anaknya Lang Sakti. Mas iki Hendri kan dia enek. Nah, iki lek tak tekone sampean kan mesti ndak ngapusi ya toh. Nah, ya. Pakan sing dilebokne sing diinane tak tekone kan jan mek jagung jarene. Kok kaya makan pitik. Iki asline pakane apa nek sak ruwe sampean wong lap-lap ngono ae. Lap-lap ya comboran kuwi lho. Lah iya maksude comborane sing dilebokne apa? Tenane. Lek sak eruh kuwi mek eruh polar. Karo ampas tahu. Polar, Ampas tahu. tok jagunge. Jagunge. Lek jagunge yo mbuh kaya sing tak omongne mau lho. Hendri iki lek ngrumat iki bengi. Dadi iki aku ora roh. Tapi mosok lek nyobor bengi iki. Yo kan makanan tambahan to. Berjenenge perawatan iki kan di luar jam makan. Oh. Berarti bulu-bulu jumlah anu kuwi. Lho, maksudnya sing tak tekokne sing dilebokne lho kok iso awake iso boyo di syutingin kon dhuwur. Kuwi kan jan ombo ngono to kuwi. Iki lek dek wonten pungkure jan dene jarene enggak gawe ampas, mek gur jagung karo ijon. Aku kuwi rong percaya lek kuwi. Lek sak rohmu apa iki? Ampas polar ya. Ampas polar. Lek ijone full. Ijoane full. Full ijoan. Kuwi geng. Tapi memang kaisar iki mangane penak. Oh, dokoh. Dokoh masalah iki. Apa igo kuwung kuwi ya termasuk ya? Nah, Iki kan igone enak to Mas iki. Igone kuwung. igone penak. Awake penak sih. Lek mau syuting kok ngarep kono, iki ngalure ngene lho, ya toh. Ngalure ngene kan enak to iki. Kan enek to sing rodok piye ngono kae. Nyingkring. Ah, nyingkring. Wah, mangane ya. Nah, dipakan piro-piro ya ora gelem lemu. Ini Mas aku di center titik ngene gampang pek ngono ta matane. Iya. Posisi saiki nek cara kontes sampean mesti ngamati bro ning kelas opo? Perkiraan ya beneng Allah. Ning A ya. Wah, ganteng. Tapi kan kontes terakhir sampean melu iki. Kontes zamane ning D ya. Zamane nanti aku enggak melu Mas. Enggak melu. Lek Lang Sakti kan terus Lang Sakti terus melu. Mergo teko mapak trofi anak kae. Ah, personile kurang. Lek lotre-lotre itu ndak melu. Lek lotre-lotre iki ya enggak kayak pas repot ngono ae. Pas repot. Iki geng. Jadi dulu yang nuku Anggoro, ke tahun piro ya Mas 2000 piro ya Anggoro? Lali sana. 2014 urung anak nih. 13, 12, 13 ya ada yang njupuk pickup. 13 aja mau pickup. Berarti 2012 ya? Ya iya. Mas Nanggar? Ya iya.
Ki geng, Mas Dodi kakangane Mas Hendri, jadi kakange istri. Oh ya, Nah, kakange istri. Jadi lek ning kandang bako padha karo posisine Pak Puh lho. Kakangane. Cuman kono bathik kene gak. Mbok lek sing jero ya garo aku. ora, lek jero cilik Pak Jan. Nah, pada waktu kuwi iki ceritane malah siji tapi ora apa-apa Mas ya. Ora apa-apa. Tuku pickup wong loro. Kowe kok ora kaget, "Wah, ngono." Lah ngono rada kaget ngono lho. Gandengan karo Mas Dodi, tapi sampai saat ini iki KTP-ne bangga Mas Dodi. Ya ora tak suwalik, ora piye. Wong Heri saiki kan yo penak itu. Penak. Gandengan loro, terus akhirnya timbang motor eneng-enengan terus nyalah siji. Aku nang pitik sampe anjing nerusne wedhus ngono lho ceritane. Mas Dodi akhirnya telanjut ke ayam petelur karena Blitar kan ya kondang karo pitike ya. Pitik telur. Saiki cik pitik Ijek terus ya terus. berarti dilawin dok iki kok adene. Aku ngerus ning wedhus. Sing pikepe saiki kok tumpaki ya. Wah, saiki tak dandani mening. Ayo kudu bendina ditumpaki ra dandane. Apa nih saiki lak nang jero no ora samer konangan wong pokoke. Lampune abang enek biru enek. Abang ijo karo settingan rono. Nah ini kakaknya Mas Hendri. Paniki pas pumpung daerah enek. Mare lek enek ra lenggen iki engko. Daerah enek karo ngenteni mbok menawa mulai ya. Mulai rene apa engko? Ora genah. Ora genah. Urusan nang kantor. Wah, dadi bupati saiki. Kantor Polres kono lho. Urusi semu ya. Geng. Mas Dodi pengalamannya luar biasa. Tapi sampean kayak kenal wedhus sih sak ploke Hendri ning kene apa saurunge wis ngiu? Saurunge Hendri nang kene wis ngiu tapi Jawa. Oh, tapi di Jawa. Tapi berarti sing ngenalne wedhus ini Hendri ya? Iya. Kena virus meh. Ki ora kena virus, pancen etawae pancen beda karo wedhus Jawa. Iya bedane rumasane sampean. Yo dari selain bentuk fisik loh. Selain bentuk fisik ya nominal to, Dek. Iya, dari kuwi maksudnya liyane masalah hati mungkin. Masalah hati kan ya saiki mbiyen apa enek to anu kebiasaan ngedusi wedhus kan ya ora enek. Wedhus Jawa enek ya. Wedhus Jawa iki nek mek kur di dekek geladakan ngono kae wis. Manak jar-jaran, metu-metu dal. Ya. Lek ngene iki kan dirawat pangkat diumbahi. Maune gumun aku sian. Heeh. Wedhus kok diumbahi dijungkas kok. Kok sampai enek kondisionere. Iki kondisioner larang. Ora digi wedhus iki. Awal-awal ning kene ya, awal-awal. Mas, anggara mbiyen sampean tuku pira? Datingan dhewe. Pira, Mas? 20 juta. Nah, terus sampean payu pira? Kae Modal payu pira, umur pira? Tak dol umur pira ta kok lali ta aku. Rumah saku kaya pokoknya gede jek ning kene aku roh neng pira to. Tapi anggara kae iki nganu salah penanganan. Iya. Sisane kebiasaane Ade mbiyen. Ade pernah nyetut wedhus tapi kleru asline ya ta, Para? Bener. Kelingan to? Bener. Dikotol jaman biyen. Lah, dadi tapi kleru. Kalah jeroane ya, Mas. Kalah jeroane. Tapi sempat payu ndak? Maksudnya badi apa ndak? Oh, sempat payu badi kan. Badi ya, Pak. Nominal? Pira to, Kek? 35 ta rumah saya. 35. Iya. Jadi tukune kuwi biyen rombongane kuwi aku bojoku. Ya. Mat Billy Amit. Suwargi Mat Billy. Ya. Sampean Hendri sak bojone. Ya. Iya toh? Dolan gene Pak Sunandar Magelang. Aku cek duwe fotone pas kuwi. Ayo tuh. Aku njaluk iki engko. 2012 lera kleru. Kuwi. Tukune 10 juta apa ya, Mas yo? Komen Andar. 20 piye iki? Aku lho. Oh iya, komen Andar. 10. Iya bener. Wis sak obor ampene kira-kira sekitar 11,5 kayak iki. Terus juara akhirnya di go Mas Dodi. Duite di GDP pickup. Ono ya. Iya toh? Betul. Kuwi ceritane. Ceritane kuwi ra ceritane Kaisar, tapi titik-titik tak ceritane ngono, Geng. 2012 legend Mas Dodi luar biasa lah gitu. Itu tapi yo arep sing piye yo
Pekarane tetep Hendri ning kene lho, kuwi yo anu. Nah iya. Sarunge ya wedhus Jawa. Tapi anu Mas, selama sampean kan terus bar kae pindah pitik lah penake ya. Tapi kan kecimpungnya panggah wedhus, soalnya Hendri main wedhus ya sak di sini. Kuwi iki sampean tahu nampani utawa tahu roh dhewe. Baik sampean utawa Mas Hendri ku tahu transaksi tertinggi iki piro? Sak ngertine sampean, sing roh metengel lho, ora nyang-nyangan lho iki. Transaksi tertinggi ya lek enggak 250 ya 300 rumah. 250 300. Wis ngenyangi wi. Nyanyi. Dan wi roh dhewe wi ya. Roh dhewe. Saurunge ngingu kenal ning Etawa wi tau krungu ndak wedhus ngenean sampai atus-atusan juta ngono ya. Lek krungu kan zamane kan wedhus Etawa kan wis suwi to, Dik. Kaya katakanlah ya Joko Gluduk. Aku wis tau dolan rono ya diceritani sing duwe barangan yo. Hargane kan memang fantastis. Pas diceritani wi percaya ndak carane 100%-e? Kan rong-rong lah pas kuwi mesine. Ya lek ngomongnya seni ya, lek ngomongnya seni memang nggak ada ukure ya. Terus misalkan di nominal berapa ngono. Lah lek sing duwe ora oleh arepe piye? Tapi sempat ditawar piro to? Wong kuwi suatu kebanggaan. Katakanlah kaya Langsati. Zaman kae. Hidupi dhuwit piro yang mesti ra oleh. Kaya cek demen ndak didol. Orang nggak demen nggak didol. Duwe kuwi iki pancen suatu kebanggaan. Kebanggaan ya. Berarti padha nuku kebanggaane kuwi ya. Ah, nuku kebanggaan. Tapi diceritani pada waktu itu ya enek ra percayane apa ora kuwi zaman kae. Enggak, soalnya aku dhewe ya rego kenekane pancen fantastis ya kuwi lho. Akhirnya roh dhewe bare-bare lho tibake ngono ya. Gendeng geng. Lah memang kalau di secara nalar kalau kita belum main atau belum di bidangnya yo seakan-akan untuk kepercaya 100% wi yo enggak. Cuman bedone kan ndak ben wedhus yo Mas ya. Enggak ben wedhus. Ndak ben wedhus. Ale kan yo jenenge barang apik iki metune mesti angel iki wis lumrah. Enek yo arang kading. Enek yo arang kading. Saiki ngomongane Kaisar iki yes apa ya? Ya pernah juara nang apa kae. Tapi kan saiki kan yo urung eksis neh. Tapi kan perawatane iku tetep kaya wedhus arep disiapne kontes. Lah kuwi lek itu pas waktu op ndak dirawat ya mungkin ora dadi seindah iki lho ya. Tapi lek prosone sampean Mas, biyen kan yo kontes saya dhewe bareng tekan ndi ya to. Iya. Menurut sampean dengan hari ini kesiapan ki nek ora usah ngitung untu lho ya. Dhewe ngomongin kesiapan dari segi fisik lho ya. Ini siap tarung barang ini. Orang ngomong nih kelas lah, dhewe ngomong nih kesiapan kan kaitannya kalau rawatan wi mau. Kalau rawatan ki siap. Siap yo. Siap. Dari segi awalnya setiap hari ki memang perawatan ekstra. Terus iki. Terus no. Ora ket saiki tok lho. Ket teko kene iki wis terus. Ndak dipedhot blas. Lah emange instan. Perawatan kabeh. Iki sing garap iki menungsane dhewe apa Hendri dhewe apa anak buahe? Iya. Ditangani dhewe lah. Tangani dhewe mending ngene iki. Oke. Lek kambing kontes ki sing nangani Hendri dhewe. Bukane dia enggak percaya karo sing dikongkon ngono ya. Cuma yo gandengane karo ati ku lho kira-kira lho. Nyatane lho tengah wengi klilir yo diiling-ilingi mek ngono ae. Ijik ora colong wong ora. Oh. Luwe apa ora ngono kuwi. Berarti full ya iki cara perawatannya memang tertunggon, terpantau. Ya jelas. Kaya ngono kuwi, geng. Jadi kita gini, geng, kita tekon iki sing tenan real iki asli real iki. Lah sing iki aku dipakan jagung tok ini kaya ora patek. Karena yo aku gak keleng-kelane to. Iki nek pakane apa iki, Dri? Iki nek tak godhokne jagung tak jenang karo ramban tok. Mosok menek jagung kaya kene iki ra tau open-open ae. Tapi yo namanya juga konten kan ya ada guyone ya Mas ya, mungkin. Tapi ternyata iki lho geng temu iki nggih. Sak ruwe Mas Dodi ampas karo polar ya. Ramban los terus. Ramban los. Dan dijemur ngene iki tiap hari ya ora? Setiap hari pokok panas. Pokok panas jemur. Jemur. Lek guyangane. Guyangane
Goyangannya lek seminggu bisa 2 hari, bisa seminggu 2 kali. Seminggu 2 kali iso gang rong dino. Iso gang rong dino. Yo Hendri dhewe apa yo bocahe? Ya Ora mesti. ora mesti. Oh, berarti lek guyang iki berarti kan penae wong ngomong dia wajib rutine ya. Rutin. Wis siapapun, baik yang anak kandang di sini maupun dia sendiri. Tapi kalau pantauan malam, berarti bocah turu kene ora iki? Ora no, mulai no. Pul balik, berarti bengi pul dhek. Iyalah. Kabeh. No. Oh, ngono geng bae. Lek bengi pul Hendri dhewe. Jadi lek mau sergelan rene pengen ditausiai rene bengi, wis mesti enek. Ngaji. Iki tau krungu wis dinyang pira? Tau krungu borong sampean wong bodho. Iki mesti kan yo ning kene suwi kan wis mesti enek sing tau jarak lho. Yo, tapi yo wis suwe. Wis suwe. 1 bulan nang kene kae. Ket 1 bulan ning kene. 1 bulan nang kene wis. Berarti gencar-gencare kontes. D. Iya. Heeh. Tapi ya urung digawa kae sih. Urung digawa. Urung. Tau ditabrak piro? Piro to, 150 to piro ya? 150. Urung kontes ya? Urung. Lek sing keri-keri iki tau krungu. Sing keri-keri iki enggak patek nakokne karo Hendri aku. Soale wis jelas enggak didol. Berarti iki memang cara jenengan menyikapi ini atau lek Grambyang iki wis kaya lang taktik ya. Ketoke wis kaya ora pindah iki. Wis ketoke ora pindah iki. Wis ora pindah. Geng. Soale anake wis metu apik. Iki anake wis ana. Wis ana metu apik. Ning kene apa njaba? Ning njaba. Oh, ning njaba. Wis juara pisan. Lek juarane kok urung anu to, cuma iki materine wis tata ngono. Cek tas mana apa wis? Perkiraan kaya cek tas mana to? Oh, tas mana. Tapi mulai ketemu ya. Mulai ketemu. Biasa dene. Geng, wis semakin kuat wingi lek anake saya apik. Opone semakin prestasi, apalagi di sini. Wes wingi lek gandoli saya lek rusak. Tapi lek menurut selerane sampean kan dia apa loh? Aku lek ra apik ra demen lek. Sik to, aja macuk ngono. Dadi bakul mbiyen gandengan geng wong loro. Sering eneng-enengan. Lek aku mbiyen senenge yo ndang bati. Oke. Lek Mas Dodi senengane pokoke lek ra disawang marem ndak dadi. Jadi kadang rada engkel-engkelane kuwi. Enek selisih pendapat. Butuh kuwi engko duit titik dadi oke lek Mas Dodi. Sing penting nggawa wedhu disawang marem. Soale piye lho, digolek yo angel sing ngono kuwi iki, ya ta. Golek kulak lek ora pantes disawang kok omah ya sepet tok nyawang. Nah, akhirnya ra kopen. Kuwi. Iki wis menurut sampean iki selera piye sing ngene iki? Ujug ngene iki, Mas. Lek biyen ndek jarang wedhus ngene iki. Wah, lek biyen enek wedhus ngene iki wis dadi primadona to. Ya iyalah. Kaya bulu-bulu tertata ngene. Biyen enek bulu lebat tapi gimbal. Bikin. Zamane sapa to Mas dhewe iso ngantek kaya ngiler Gajah Saloka apa sapa to? Gajah Saloka bare Pak Nandar. Heeh lho, kuwi wis ngiler pokoke janan. Gajah Saloka wedhuse gede. Ya. Dhuwur. Geng iki jawaban real iki di luar Hendri Pan. Dadi asline iki mengke. Asline ampas polar sak ruwe Mas Dodi lho ya. Perkara wingi didangne jagung bengi apa subuh ya garo. Lek masalah bengi ya kuwi mau. Soale lek Hendri iki bengi mesti panggah dideloki sitok-sitok wedhuse iki terus setiap hari. Diseni apa ya sampean wis gak tek. Lek diseni apa aku wis ra roh terusan malian. Tapi sing jelas pokoknya ora jagung tok, geng. Dadi sing konten kemarin iki guyon. Lek kemarin nanti ditekoni to, apa comberamu? Saiki wis gak gaya amal apa? Jagung tok. Adik, kaya pitik karo apa doro iki, tas jagung tok. Tapi masuk akal ndak Mas lek menurut sampean cara mek jagung tok? Kok kurang masuk akal tur Mas aku. Ya kurang lengkap lah. Ya kurang lengkap. Wedhuse dhewe iki kan jane kan ya nggawa nganu apa? Ngerti karo kebutuhane awake. Dadi katakanlah pomo jagung ora cukup mangane ramban sing akeh ngono kuwi. Tetapi kan yo lek pas karep deh, ora mesti to. Tapi lek ampas enggak ra beda sampean luwe ngono kae lho, lek luwe panggah mangan sampean kita. Panggah mangan sak cetuke. Heeh, Mas yo engko jangan terong. Mangan saiki yo akeh seneng, bare engko dilungkas luwe. Ya cuma kan yo akhire mangan neh. Garapane siji, lek ngene iki pokoke ben ora gering. Lah lek ngene iki sing duwe tujuane kan
nyatane yahne ya di PP lho, ben pantes disawang. Heeh. Mesine Pak pola pakane barang kan ya mesti rodok Betul. diperhatikan. Ora meh syukur mangan. Ya wis dipikir ngene ae penak. Sesuatu yang diistimewakan ini nggak mungkin lelek dirawat dengan cincai apa syukur. Betul. Ya, geng. Berarti pasti diistimewakan baik perlakuan, menupakan maupun cara perawatan luar. Oke, geng, mungkin pirang menit iki karo ngenteni bicae. Wah, 21 menit ra kroso lho. Kita bersama Mas Dodi sampai Jenjang Blitar. Soalnya suwi ra ketemu, suwi ra cedhok, ora tau ngomong ning ngene iki barang. Cedhok kerep, tapi kan ning kene mesti cut ngonten balik. Dadi kerep karo Hendri. Dadi dulur lanang wis padha karo kakangku dhewe. Iki ya kakangane Mas Hendri Pan, tapi dari istri. Nenek cara ning kandang bakoh, kuwi posisine padha geng aku karo Pak Po. Tapi itu hanya apa ya lengarane, nasab. Tapi kita tidak membedakan antara dulur kandung bara, yang penting dulur ya Mas. Nah iya. Ngono kuwi. Sejak 2010 apa ya kenal karo sampean. Ket zaman anu wis paku teko kok ya jek kelingan. Wis paku teko di Jepara. Dan pickup, iki urung tau tak critane to. Pickup dulu aku njimuk gandengan karo Mas Dodi iki, bakul wong loro. Nyetir pagah kelingan geng aku, nyetir rung iso. Lek Mas Dodi paling lali. Tapi aku pagah kelingan, nyetir jelekasi saya aku reko-reko ngerok brengos karo nyetir. Lek nyemantani ngene. Wah, empale wis tinggen nyambi ngerok brengos. Winyati yo urung iso nyetir lho geng pancene. Yo jam terbange yo sing disetir montore sapa yo ora gablek. Dadi yo belajar-belajar ya kae ya Mas ya. Jadi yang kali geseng ya Mas Dodi awal-awalnya. Terus akhirnya beliau nerusnya ke ayam sampai sekarang kita tetap di kambing. Tapi itu hanya media suatu pekerjaan. Rasa paseduluran tetap. Nurene ya mesti cethuk tapi ora tau momongan. Padha repote dhewe karo Hendri. Wis sedia. Apa Mas? Enak tambahan bahasa apa iki? Ya wis, kalau ingin kambingnya bagus ya dirawat dengan baik, wis gitu tok. Wis dirawat dengan baik iki oncekno dhewe apike piye menurutmu? Apike piye disawang secara umum kan ngono ya Mas? Betul. Oke Mas Dodi, muga-muga sehat selalu, sukses selalu. Amin. Wis padha-padha. Amin. Muga-muga sugih sehat, sugih waras, sugih umur, sugih dulur, sugih bondo, sugih donya, apa neh, sugih tentrem, sugih ayem, sugih sabar, sugih ikhlas lho sing angel. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.